Aja nggodha lan ngrencana aja nggodha lan ngrencana raga Yasa jatining urip raganing sun ya sejatine urip dumadiku saka dumadiku sangka hanung hanenging cipta yo hanu hanenge cipta sinang saya ing tawang toang prajaku sinebut para kanca
ana bebetengku rajek wasi kaludun wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pundhen, para pinisepuh, saha para sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pawayaning kautaman ingkang pantes ngurmatan. Sang Hyai para tamu kakung putri inggih baragung ingkang tresatu hambek ber budi dharma satuhu pantes sinudarsana. Kebarang buka warani suka wengane wicara dwaran kondo niki awit saking keparengipun Bapak Suratno Sarimbit Ibu Sriatun ingkang hamengku karsa wonten siang kalenggahan menika kula mradhapa kapitedan sinara ingkang parikedah anjejri mangka pranata adicara melakanaken wonten ing tumapak ing pawiwahan pahargyan ingkang prasaja wonten siang kalenggahan menika. Panjenenganipun Bapak Suratno Sarimbit Ibu Sriatun Mahargya Suta Amiwaha Siwi. Palakramanipun putranipun putri ingkang sesilih Diahayu Rara Galuh Rahmasari ingkang sinambet silane akrama kaliyan Bagus Tuwu Adi Bagaskara Jalutanaya saking panjenenganipun Bapak Jumidi Sarimbit Ibu Yuli Setyawati ingkang mijil saking Plasareja Kedunggalar Ngawi Ramah. Sang Hyai para tamu kakung putri ingkang luhuring budi saderengipun kawula ngaturaken ronjening tata hadicara kang wis rinakit ari nancang ari numpaka dene sagung para wangsa niki. Karuna cunduk kalan kuncaran bangsa ingkang lingambaran agunging Pancasila. Ugi ngemban Eka Prastya Pancakarsa sumangga nuwun kedhiraken manungsa puji mah puji syukur wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa. Awit saking lumintune barokah sarahmat satemah ambabar daya pangariba ingkang tumanduka dumateng para kawula dasih. Kajena salebting pawiyahan pahargyan ingkang prasaja wonten siang kalenggahan menika panjenengan sedaya dalasan kula maksih pinarma kempal manunggal kanthi karharjan tebing sambika. Sholawat salam mugi tetep kaparingaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu tansah kita tenggo-tenggo syafaat lan pitulunganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Bapak Ibu saking para tamu kakung putri ingkang dahat menunggi keparenga kula pambiwara kekalih hamurwani lekasing sedya Binuka lampahing pawiyahan kanthi hangaturaken ronjening tata hadicara kang wis rinakit. Wondene tumpaping pawiyahan pahargyan kapurwakan atur pambuka. Paripurna pambuka nggih kalajaken mijiling Diahayu temanten putri.
saking sono Tepaswangi tumuju dumateng sono Renggo sinarengan mijil boga jenar pambedoling Sekar Adi Pancawarna Sekar Mayang Sagembaran rawuhipun temanten kakung kadherekaken Rama Ibu Drasan pangombyong panderek temanten kakung saking sono Pareman tumuju wonten sono Sinengker kalajaken dauping Sri Atmaja temanten Sarimbit ingkang miturut satataning adat Widi Widana kang sampun wampah kalajaken sungkem pangabekten Drasan upacara krobongan jangkep wondene waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim kalajaken upacara lung tinampi pambagya Harja Yuwana iraping Sri Atmaja temanten Sarimbit rucat busana kanarindran angrasuk busana kasatriyan kalajaken doa panutup pekaten Bapak Ibu saegoing para tamu kakung putri penggah ronjening tata hadicara kang wis nakit rinancang rinumpaka dene sagung para kwangsa pangajaping sedya saking panjenenganipun Bapak Suratno Sarimbit Ibu Sri Atun panjenengan kepareng anjenengi ngantos paripurnaning gati nun kalau nun Bapak yang payahan bahagian ingkang prasaja wonten dalemipun Bapak Suratno Sarimbit monggo kita bikak sarengan kanthi waosan basmalah Bismillahirrahmanirrahim kados-kados anggen hang lulur sarira hang laswadana saha ngadi busana temanten putri sampun paripurna madyane sukup temanten putri asal mijil saking sono Tepaswangi tumuju dumateng sono Renggo jenarangan mijil boga jenar pambedoling Sekar Adi Pancawarna Sekar Mayang Sagembaran monggo Pak Suratno kalian Ibu monggo kepareng manjing wonten sono Tepaswangi hangandi mijil putra putri mijil saking sono Tepaswangi tumuju dumateng sono Renggo madyani suka wekdal kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Suratno. Duh biyung ban rembulan wus kono terang abyor lintangi binarung ungeleng ketawang mijil wigaring tias ana gandrung lumrang Banjaran Sari hangebeki jroning sasana wiwaha nulya kawuryan ana teja hangeng nguwung mawa praba tuhu
punika tejane pengantin putri kepareng mijil saking sono tepas wangi tumuju ing sasana rinenggo. Pantesing busana memba, busana prameswari ing nata. Tinon saking Mandrawa abya rema pyor pating calorot. Pating galebyar kadi kilat asesiring. Amucang kandra lumaksana pengantin putri membat marga lumingganging warih. Mala ing wadana sumono agilar gilar kadi kencana binabar. Sunaring netra andamar kanginan lumering sarira sinembuh endahing busana akarya cingak ingkang samya kumiat. Prapta madyaning sang sista resmi nenggih sekaring paiwahan. Ngawuningani para tamu kang wis kebak hambalabar hangebeki jroning pawiwahan. Kadyan doyong-doyong pancak suci ning pandampi miwah tata ale winangun. Ingkang Rama Bapa Suratna miwah Ibu Sriatun hanganti kang putra temanten keparanga daya-daya manjing ing sasana sinengker. Kapandu juru rias juru pangkrakiting busana make up by Ririn ingkang mijil saking wewengkon Jiwan Madiun. Keparenga daya-daya manjing ing sasana adi wiwah sinebat sasana Paningrat Agung. Keparenga daya-daya temanten kalenggahaken wonten ing gamparing nembah sasana mulya. Kepareng lenggah anggono raras sinanding patasa kembaran ingkang tansah samapta. Lumaksana manjing wonten sono pawiyahan kepadan putri kadharaken Rama Ibu daya-daya kalenggahaken wonten ing gamparing nengga sasana mulya.
wijiling pangandikan ingkang rama kene anggaku pirsa ayu siramu tak kanthi mancing ing dawari nenggo sasana mulya yung kirya winjih ketaken dawuh kampung lenggah anggono raras kinanding patasa kembaran monggo Bapak Suratno saripun Ibu Sri Atun kepareng manjing wonten sono pawihan anganti lenggahipun ingkang putra putri paripurna mangke daya-daya keparenghan wujudipun tirta seta bayi bening kami jil saking kependi kepertolo kloso bangka tilam lampus jelasan dahar sekolah 5 sak setyane tanpa dadya keparenghan wujudipun tirta seta bayi bening kami jil saking kependi kepertolo ceptotan jelasan kloso bangka tilam lampus Buki Sokolo Wanima kang raton rantas ugi kepareng Hambedul Sekarabi Pancawarna Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru bebandung ingkang mroko keboreng laku senebating Sekar Mayang sakepayang ingkang cilik tanpi koleh cilik ira Pambedoling Sekaradi Pancawarna Kalpataru Dewa Daru apabila sampun paripurna daya-daya kepareng jengkar saking sono pawihan manjing wonten sono palarmanipun temanten kakung anggen maksana dandang gula dipalarke monggo Dimas singgih monggo pawalengku aja paripurna Sekaradi Pancawarna Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru sampun kapedhol monggo anggonira sebadekan angkalo manggolo ingkang angasta pepetan adi Pancawarna Doyo-doyo kula mangsana manjing wonten sono panormanipun temanten kakung atut runtut saka rone adana tukar patu tansah eling sabaring ati dadiya tepa tulodo urip
sami bagya mulya Putri Domas sampun dumugi Jumada ikon temanten kakung kepareng temanten kakung daya-daya kajengkaraken wonten ing tumuju sasana panggih. Jengkaripun temanten kakung kadharengan para kadang santana miwah warga kadya kebo kang lagi giniro candrane saking sono tepas wangi temanten kakung kadharaken tumuju ing sasana pinancing tur inggih sasana panggih. Kentar-kentar miwara bondo do sumirat ambabar Tejamaya. Pranyata punika tejane penganten kampung kamus Kijil saking tumuju sono pinancing dugi sasana panggih. Leke-leke ganyo awu maksana kadherekaken para kadang santana miwah warga Wadana sampun kepareng samapta ing gati sawega ing diri puja gagung pepundhen kula Bapak Sadi STD ing mangke kepareng adanani dhawuh ing Sri Atmaja temanten sarimbit anut miturut satataning adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing dusun Begal Kedunggal Areng Ngawi. Saya caket anggenya lumaksana temanten kakung netepi adat widi widana ingkang sampun lumampah temanten kakung sajangkah anoleh kanan satemah anoleh kiri tindakipun temanten kakung kaapit-apit dening Rama miwah ibu abdi manggolo kalih jangkep saya caket anggenyo lumaksana tumuju ing sasana pinanci tuninji sasana panggih. Giro sini geto Bapak Ibu kepareng jumeneng sawetawis caos pakurmat dhawuhing Sri Atmaja temanten sarimbit
Bapak Ibu kasuwun jumeneng sawetawis raos pakurmat dawuh Sirat Maja Temanten Saribit. Samapta lan satata puja gagung pepunden kula Bapak Sadi SPD kepareng adanani dawuh Sirat Maja Temanten Saribit. Sakral panggih kawiwitan lamun Cacindra Panyayah cantuka ing mangsa riris candrane sakral panggih kawiwitan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kanthi menika wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat dawuh Sirat Maja Temanten Saribit. Pastuti ilo-ilo jaring para kina ingkang jinempana cinandhi ing awiyat saha nulat edi endahing budaya luhur marsudi mardawaning budaya tulus. Budaya ateges budi daya tulus hamengka werdi sariring pangesti tumuju ing tamat. Temanten putri hanjengku sembah kalbu hamiji isampangaraning kengraka ingkang mengku werdi hangi cali sukerta mugia temanten Sarimbit anggen nyombangun Bali Wisma manggiya ler saha kalersan hatut runtut reruntungan bangun Bali Wisma ingkang ayem tentrem tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin. Paripurna hanjengku sembah kalbu hamiji sampareng neraka temanten putri kepareng jajar sumanding mring pasangan ingkang linambaran roning pisang raja mengku pralampita pinesti dados pasanganira kinudang-kudang bangkit mandiring pribadi. Temanten Sarimbit wus jajar sumanding mring pasangan kalaju kaunjukan toya seta banyu bening ingkang mijil saking kendi pertolo kaunjukan toya seta dening Rama miwah ibu pangajaping sedya mugia temanten Sarimbit ing mangkenipun temanten Sarimbit manggiya wening ing manah purna rampung kaunjukan toya seta banyu buning kalaju sininguban sindur awanorta ingkang awarna abang kelawan putih kaboyong dening Rama miwah ibu manjing ing Bali Wisma kalenggahaken wonten ing Daparinengga Sasana Mulya purna rampung dawuhing Sirat Maja Temanten Sarimbit pangajaping sedya Hayu Rahayu ingkang tinemu
Susila prasaja ing saluwiring gati sinarengan laras moyo manembrama kasembadan kalis ing rubeda jawab ing Sri Atmaja temanten sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasat kang tumpadan paripurna kalenggahaken wonten Bali Wisma sawetawis daya-daya kaboyong kalenggahaken wonten Japari nenggo sasana mulya wesukaning kang tumingat ladrang penganten manembrama sinarengan irama laras purna kapundhut fotonipun daya-daya kakang lenggah wonten Japari nenggo sasana mulya tempating jero makarya sarengan kalian make-up Bayi Ririn juru rias ingkang kawentar mijil saking Diwan Madiun ugi dipun sambuyung kalian kadang-kadang pametri budaya irama laras campur sari ingkang mijil saking Jenawi Karanganyar ugi dipun sambuyung kalian Nirmala Audio Sound System ingkang mijil saking Rampal Sidolaju paripurna kapundhut fotonipun Dumas Manggolo kepareng panjing wonten